Kepriye urip iku? Déning Shivana Gila Parahita. Kepriye uripmu? Pitakon iku tasih ngambang. Bebarengan kalian rasa penasaranku, aku bimbang. Kepriye uripku? Kaca kuwi retak. Bebarengan kalian pitakonku, rasa penasaranku bludak. Kepriye kauripan saben manungsa? Aku amung pengen reti, amarga kauripan saben manungsa iku beda-beda. Aku uga pengen reti, kepriye urip kang leres iku?